Lah, panitia bener dipasrai secara bongkoan, tapi mboten pareng melebihi kewenangan-kewenangan yang diatur di dalam syariat sesuai posisinya hanya sebagai wakil. Iku oleh nyembelih dewe, oleh disembelihke wong. Orang yang mewakilkan tidak boleh menjual daging kurban, baik sunnah maupun wajib. Begitu juga Mbah Kiai, begitu juga panitia, niku mboten pareng meskipun wakil mutlak adalah cukup dia itu ya sesuai dengan aturan yang ada. Menawi korban niki sunnah, berarti diparingi fakir miskin plus dipun hadiahaken dumateng tiyang kaya ingkang sugih. Menawi wajib, berarti sedaya kangge fakir miskin. Masrahke bongkoan itu tidak sampai kewenangan menjualnya. Masalah dipun pasrahaken punika nggih pareng-pareng kemawon. Sing paling penting niku diskusi wonten dalu punika kita memahami niki kula sumanggaaken niku sejauh mana. Apakah sampai ngedol panitia? Nah, nek dalam bab zakat, panitia sing dereng angsal SK kan sami kasusnya kalih niki. Rampunge zakat niku sah ketika itu diwakilkan kepada orang lain adalah ketika zakat itu sampai betul kepada fakir miskin atau mustahik. Sami kalian udhiyah utawi kurban niki. Kurban niku mangkin menjadi sah tasarufnya napa? Tasarufnya itu terpenuhi nggih ketika niku sampun dibeleh, lajeng cara sedekah, sedekah sudah sampai kepada yang berhak. Lah, panitia bener dipasrai secara bongkoan, tapi mboten pareng melebihi kewenangan-kewenangan yang diatur di dalam syariat sesuai posisinya hanya sebagai wakil. Jadi wakil niku oleh nyembelih dewe, oleh disembelihke wong. Orang yang mewakilkan tidak boleh menjual menjual daging kurban, baik sunnah maupun wajib. Begitu juga Mbah Kiai, begitu juga panitia, niku mboten pareng meskipun wakil mutlak adalah cukup dia itu ya sesuai dengan aturan yang ada. Menawi korban niki sunnah, berarti diparingi fakir miskin plus dipun hadiahaken dumateng tiyang kaya ingkang sugih. Menawi wajib, berarti sedaya kangge fakir miskin. Sekali lagi, dalu niki perlu kita catat sareng-sareng bilih masrahke bongkoan itu tidak sampai kewenangan menjualnya. Setunggal niku. Ping kalih, bagaimana tentang menjualnya? Yang berhak menjual daging kurban dan semuanya itu hanya satu, yaitu ketika daging kurban itu sampun pindah hak milik, diparingke dumateng fakir miskin, sudah menjadi hak milik fakir miskin, badhe damel napa kemawon pareng, dipun dahar piyambak utawa didol gawe nyaur utang, utange pas akeh. Oh, ngoten mawon niki sekedhik ngoten. Dados enten hukum di atas kesepakatan. Nek misalnya kesepakatan itu menyalahi hukum pokok, hukum syariat, ya kesepakatan itu batal, nggih. Demi hukum syariat. Contoh misalnya kalau mencontohkan pembanding ngeten nggih. Walaupun iku bahasane pasrah bongkoan wis nyumanggaaken pol. Contoh misalnya ting undang-undang niku lak mboten pareng. Undang-undang Negara Republik Indonesia itu tidak membolehkan memukul, membuli, melakukan perundungan pada anak-anak. Terus misalnya enten wali santri pasrah ting Pak Kiai. Niki pun kula pasrahke ting jenengan, ajeng dikaploki, ajeng diantemi monggo. Terus temenan dikaploki, diantemi, niki mboten pareng walaupun tata tertib ting pondok pesantren niku membolehkan dikamplengi. Mboten pareng karena ini melanggar hukum yang atas. Hierarki hukumnya dia kalah dengan undang-undang dasar. Ngoten lho. Dados ada strata hukumnya yang harus dipatuhi. Kalau walaupun ada kesepakatan wis sing wali santri ikhlas, ajeng dijotosi monggo Pak Kiai. Pancen biying niku bocah. Terus tata tertib ting pondok juga membolehkan takziran seperti itu sebetulnya melanggar, tidak boleh, itu melanggar undang-undang dasar. Niku tidak boleh diterapkan. Itu hanya semacam pembanding mawon.